tepangaken kula Hasto Syadiraju ingkang minangka Ketua Pemuda Dusun Kalibutak, Prambanan Klaten, Jawa Tengah. Sinoman nggih menika tradisi gotong royong kagem atur pambiyantu dhateng kaluwarga ingkang kagungan hajat. Ingkang dipun tindakaken para kawula muda. Para kawula muda nggih menika saged dipun timbali pramuladi. Tujuan Sinoman menika maringaken pambiyantu dening kaluwarga ingkang kagungan hajat kadosta beban utawi gawean menika saged enteng. Namung saderengipun kula sanes priyantun ingkang pinter utawi maestro wonten ing bidang menika. Tata cara kalian aturan menika dipun gatosaken dening para kawula muda dusun Kalibutak, Prambanan Klaten. Menawi daerah kanca-kanca sedaya wonten ingkang aturan utawi tata cara ingkang sami menika lumrah amargi mboten wonten aturan utawi tata cara ingkang baku utawi ingkang resmi. Sinoman wonten ing dusun Kalibutak menika kapérang wonten sekawan. Kaping sepisan menika Sinoman mantu, kaping kalih nggih menika Sinoman kitanan, kaping ketiga nggih menika Sinoman syukuran. Lajeng pungkasan menika Sinoman tahlil. Nah, wonten ing siang menika utawi kesempatan menika kula badhe andharaken tutorial utawi tata cara aturan kagem Sinoman tahlil. Sinoman tahlil menika saged dipun timbali laden. Kagem rasukan utawi ageman para pramuladi dusun Kalibutak menika kedah seragaman. Kaping pisan menika wonten kopiah utawi songkok kang biasanipun werni cemeng. Lajeng wonten ageman menika batik. Batik Sinoman menika kedah seragam. Tuladhanipun ngaten menika. Lajeng wonten Srawul utawi celana menika kedah alusan. Sami werninipun cemeng. Rasukan menika nggambaraken para pramuladi ilmu teges kesederhanaan. Amargi para pramuladi biasanipun tiang enem ingkang kagungan penggalih utawi kagungan pikiran ingkang suci. Mas Pras, ayo Mas, semangat. Saderengipun laden, para pramuladi kedah atur pambiyantu dedonga dumateng kaluwarga ingkang kagungan hajat. Para pramuladi menika rawuh utawi dugi wonten ing sasana ingkang sampun dipun siapaken dening para kaluwarga menika sami atur pambiyantu kalian para warga lenggah sejajar menika sami sedanten atur pambiyantu dening almarhum utawi almarhumah ingkang dipun dedonga menika kaluwarga ingkang kagungan hajat. Para pramuladi wiwit laden menika saking bibaripun dedonga pungkasan. Ojor wedang nata senek utawi daharan menawi sampun nembe atur laden. Laden wonten ing tahlilan menika minimal wonten kalih grup. Salebeting grup menika wonten pembagi, penjamu, lan dapur. Penjamu menika
ingkang maringaken unjukan utawi daharan. Tugasipun koordinasi dhateng pembagi badhe ngaturi menapa. Tuladhanipun bibar unjukan menika saged dipun lajengaken snack utawi daharan. Wis, Bari itu apa Mas? anu snack. Oh iya. Kesaki. Ajeng wonten pembagi. Pembagi menika ingkang beto unjukan utawi daharan. Tugasipun pembagi menika distributor utawi pelaku menika beto unjukan utawi daharan saking dapur tumuju sasana ingkang sampun dipun siapaken dening kaluwarga kagem acara dedonga utawi tahlilan. Lajeng wonten dapur. Pramuladi bagian dapur menika tugasipun nata ngecor wedang kalian umbah-umbah. Kagem nata utawi penata daharan utawi unjukan wonten ing dusun Kalibudak biasanipun menika rumusipun sedasa. Kagem unjukan menika sedasa, kagem snack menika sedasa, utawi kagem daharan menika sedasa. Lajengipun wonten strata. Strata menika dipun gatosaken yuswa utawi umur. Para pramuladi junior utawi enggal menika biasanipun dipun tempataken wonten ing dapur. Biasanipun tugas nata utawi ngacur wedang. Lajeng kagem pramuladi ingkang sekolah SMA utawi kuliah utawi nembe masa-masa pertumbuhan sangat menika wonten ing bagian pembagi amargi kekuatan menika tasih mantep. Lajeng wonten bagian ingkang senior. Biasanipun pemuda ingkang sampun kaluwarga, ingkang sampun kagungan estri utawi putra. Menika wonten ing penjamu. Amargi wonten penjamu menika ingkang sampun memahami utawi ingkang sampun ngertos lapangan utawi kondisi wonten ing sasana dedonga menika. Aturan menika kaping sepisan aturan metu utawi aturan badhe atur menapa. Biasanipun menika wonten ing pramuladi dusun Kalibudak kak sapisan menika wajib unjukan. Kaping kalih menika snack. Nah, wonten ing jarak wektu saking snack kalian daharan menika kedah wonten jarak amargi kagem para pramuladi saged ngaso kalian para warga ingkang sampun wonten ing sasana dedonga menika saged ngrasuki skeca snack menika. Lajeng menawi sampun nembe medal daharan. Aturan kaping kalih inggih menika anggenipun beto gelas ngaten menika kirang trep. Ajeng kagem tuladha menika ingkang langkung sae. Pramuladi mboten kepareng ngasta unjukan utawi daharan ngaten menika. Langkung sae dipun beto wonten ing sakduring irung pramuladi. Bagi mboten kepareng dibeto kayata dienggo dolanan. Langkung sae ngaten menika kayata beto teks Pancasila utawi undang-undang. Anggenipun pramuladi nyaosi daharan utawi unjukan ingkang sae. Pramuladi boten kepareng beto mendhet utawi ngloroti kayata wonten ing tuladha amargi menika boten sopan sanget. Lajengipun wonten aturan kaping 3 nggih menika silent. Para pramuladi menika kedah anteng wonten ing acara dedonga. Menawi para pramuladi nembe atur
daran unjukan utawi sanesipun menika ampun bengak-bengok amargi menika ngganggu para warga wonten ing sasana dedonga kalian isin dateng kaluarga ingkang kagungan hajat. Mas Pras, ayo Mas. Anggenipun Laden sampun cekap, para pramuladi mboten kepareng wangsul rumiyin. Amargi tasih wonten acara ngloroti. Ngloroti menika para pramuladi mendhet pirantos daharan kadosta piring, gelas, sampah, kerat lan sak panunggalanipun. Menawi sampun menika dipun beta wonten ing dapur. Nah, wonten ing dapur menika wonten tugas dapur bagian umbah-umbah kang biasanipun dipun tindakaken para pemudi utawi pramuladi setri. Sineman menika tradisi kabudayan Jawi tak benda menawi para kawula muda menika mboten nglestarekaken sineman menika saged mati utawi saged luntur. Menapa malih wonten ing acara sinoman mantu jaman sakmenika sampun wonten catering. Para kawula muda menawi mboten nglestarekaken saged kalah kalian jaman. Sing eling Eling bab nopo Mas, iku budaya pancene bener kandhamu. Mas Pras, ayo Mas, semangat. Mas ojo dipleroi. Mas ojo dipoyoi. Arep punjalo diesemi. kan lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran Mengko